telu, papat mo. Nggon aku ana rondo tapi ngene. Ayo. Monggo katosaken coy. Lagi. Sepisan malih kunjuk dumateng tamu undangan ingkang boten saged kala sebataken setunggal buka setunggal ya Nduk. Kinara kanthi mardu-mardukaning penggalih. Monggo disekecake sedaya kemawon nggih Bapak Ibu nggih. Iki sing juru riwa-riwi hati-hati Pak nggo setol tiba. Matur sembah nuwun ya Allah tuwa-tuwa aja gelem ngene lho ya. Nah. Sik iki ditangkuti sik. Kersakaken tembang napa jenengan Pak De? Campur sari. Lah iki rumasane sulap lah piye kok njaluk campur sari. Ya ora iki rumasane pengajian lho Mas. Ya, mangke dipun aturi wis pokoke dulur tuwa kok dikai sik ya Nduk ya. Jalukane aku ngerti ya. Lah napa? Indonesia Raya. Lah kok Indonesia Raya. Monggo kalajengaken. Hanyuwunku.
Gumilang Entertainment matur Gumilang. sembah nuwun. Ya, Mas Agus Jungkring luar biasa. Ya. Biasa di luar dah Mas? Oh, belum Minal ya? aidin wal faidin ya Mas ya. Iya, Ya. sama minal aidin wal faidin ya Mas. Iya. Ya, ya. Wong nom kok akeh pulunte piye to? Monggo kalajengaken. Hanyuwun kumring sliramu. Matur sembah nuwun. Ya. Kunjuk dumateng sedayanipun ingkang pilenggan.